Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya. Jadi aku nang gone anaknya ya sing arep nyepiti ya. Jadi kayak gini. Sekitar videonya ya sedulur. Oke, arep nanggap podcast ceritane iki. Jadi nek nang aring kampung ya kayak gini ya. Jadi persiapan disit. Di sound sistemnya ya, sound sistemnya Rista ning anaknya ning Karangwa ya, Rista itu. Piye Mas? Ah ya, aja gitu. Nganggo orkes endi ki Mas? Aja guyu Mas, nganggo orkes endi? Relista. Oh iya ya. Anu sing nang aring Karangwa mbok ya? Iya. Desa Kertaharja. Oh iya ya. Mudah-mudahan lancar ya Mas ya. Amin. Ya, kayak gue ya sedulur. Ini persiapan orkes Kang Relista ya. Ya wis sedulur ya, sedulur ini wae. Mudah-mudahan aku njaluk pentungane, anakku sing lancar oleh dulu. Njaluk dungane, lan pentungane. Assalamualaikum.